jenenge apa, Plek? Lesi. Lesi. Bensin. Campuran. Oles-oles. Tutorial lu. Harus cepat. Ini yang sudah diamplas. Halus dempulane. Dan ini pasti cet. Ora rata iki. Wis rata urung? Ping telu yo paling ngene. Nang ngecat ping telu. Mesti dempul. Cah dorong teko. Langsung kering. Pengecatan box sound system. Berarti saya dibalani mana sing iki? Jenenge apa plek iki mau plek? Racing. Resin. Iki bahane. Sing tinggu ngecat. Jenenge resin. Aduh. Ini gimana ke koret? Ini pula. Orang kandel. Rapopo ting kok dibalani meneh.
pinggir gue. Tahap pertama gawe box. Sama Monel Sound System. Kayak yo wis tak cat plek sing kene. Cat dhewe to? Cat dhewe. Sebagian sing wis dicat. Lumayan beruntus. Nah.